Nggih, pun katerpen tanggalipun 20 bulan 8 nggih. Wonten Kali Tengah Babat. Pak Jung turut mengundang Kali Tengah Babat tanggal 20 bulan 8. Reja kru syuting bojo Sriwati. Mantra apakah yang kau berikan?
15 lan 10 warga Megali persiapan tape ini sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Datanglah, kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu. Derita hidup yang ku alami dugai pahit sekali. Datanglah, kedatanganmu ku tunggu telah lama ku menunggu. Selain dirimu asik, tiada yang lain lagi tempatku bersandar diri, mencurahkan isi hati. Lama sekali aku menunggu kedatanganmu kekasih. Betapa hati tidaklah sedih kau tinggalkan aku sendiri. Ya ser. Jek, kita kula terangkan eka gangguan DKN Audio ya. Saking panjenengan apa Sotikun Pulau. Sama nego pentas wonten Kampak modo Lamongan ya. DKN Audio panjenengan apa Sotikun Pulau. Sama nego pentas wonten Kampak modo Lamongan. setia hati terate anggrembaka sak pindeng ejek
ada suatu permainan unik sekali orang naik kuda tapi kuda bohong namanya kuda lumping awas jangan dekat-dekat nonton permainan ini karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai, ngeri sekali. Kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Rasualan. Oh alah, ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Tapi sarungan Awas jangan dekat-dekat orang nonton permainan ini. Dia makan kacang, dia makan rumput. Gitulah kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat nonton permainan ini karena akibatnya bisa berbahaya. Aduhai, ngeri sekali. Ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. loncat-loncatan. Ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kesurupan. Ada suatu permainannya unik sekali. Orang naik kuda tapi kuda bohong namanya kuda lumping. Ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orang sualan jarang menyuali. Ini kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Amuk-amukan. Larak udan las-las. Sebisa balik kaki Pak Karjo, so Pak Marjuki, yang wonten Kalimantan Tengah. Menika salam saking Abah Suwadi saha Ibu Sarmi. Wonten Kalikuci Kedung-Kedung Bojonegoro nggih. Pak Karjo, Pak Marjuki wonten Kalimantan Tengah. Get midhanget nggih. Panas kok kaya ngene, panas para mas.
tandur keringnya lama sawah sing padha kekeringan yen awan goleyup-yupan sakere dodol betahna iya hawane panas tenan angin sumilir karuan katone wus larangut nyarah temenan senajan atua papan panggonane romongso caket kena son bebrayan apa iki labet tresnaku malah komen tan owah giser kaya sak jroning batin bayek mesrap kena kanggo tamba tak tresnani renawani banyu welas mring awakku iki najan aku papan panggonane romongso caket kena son bebrayan apa iki labet tresnaku malah komen tan
sing dupa kumelon aning kentiasa ngabehake kabengku sagung jajan mung nanging sanget hanggi kipit sangreksi kaneka putra kang anjuk saking piyawati
Aku gai hatiku dah pada longsa urip mulya atiku susah mas iki luwih becik ayo bisa laku piye kembut urip dhewe tetrem ning uripku sematnya ayo matiku ja perawan gai Pak Amira panitia semangat Pak Amira dia ayu aning dia ayu bodoh-bodoh semangat Rino wanita sakelingan perawan ayu Kalimantan bakal golek sayang rasane koyo wong edan Cepedak mas tutu engkau yen cedak rawani kondo ning apa tresnamu lunga tinggal mulih ra kondo-kondo saben dina aku ngelamun ada kang omah atiku bingung apa kadung tresno gak wani nembung rasane koyo wong lengelong wangi-wangi banyune sakon tak rewangi atos kungkum ning apa tresnamu alon cak sukri tak ya. yen masih purun aduh baik mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih nang tanah seberang aduh baik mae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang masku mulih nang tanah seberang beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe swayan ngelingake nalika yen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan Dek, aku pernah saran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawa kowe sing
siji jenenge Jemblem Jemblemku Jembleme super tak eman Cak Sukri malah ngilang saikine aku kepikiran ses sok kapan iso ngicipi jemblemu angan-anganku teko munen-munen iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing nyidam 4 taun ses aku iki wis nyidam jemblemu saumpama kudu tuku larang randuwe duwe wani dodol tahu ser Ujung wonten Sulaiman. Neng endi nggon ku goleki bete-bete pengen ketemu najan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu gawe klongo ninggalake aku sumendal rasane ngatiku lodo wetes nelosi pipiku yen pancene ora tresno boyo kondo sing sojo aku ora bakal ngundeli kaya ngene lelakonku Bayun. Aku sore Bayun. Sing rumangsa jeneng Mbak Yuni. yen pancene ditinggalake gawe kelon andi sawase Sing rumangsa Mbak Yun. Ses. Ser to ses. Cih, gedeng tetap kelatar ke Benjamin Mas Omeng hingga kagungan Johor Malaysia ya. Sige isoto juga bersani. Mbak Yun, yang sampurna wonten dalipun Pak O kali kunci ya. Mbak Yun, sing rumangsa di Mbak Yun.
nggih PPRT Racing Kapak Medok Lamongan selamat sore. Nggih Bapak Rama Sadira. Salam saking Mas Ferdi Drenges. Kedepan Bojonegoro nggih. Mas Sadira Pak Rama. Ing gabungan Kali Kunci. Pean oleh salam teko Mas Andri. Dalembon Drenges. Drenges juara ya Mas Ameng. Drenges itu nggak cemas juara. Teperti. Mbak Yun, tukang tusuk. Dalam kau Mbak Yun. Sing rumangsa dadi Mbak Yun namanya Panggo Kali Kunci petua Mbak Yun tak serau bikin loh Mbak Yun. Wah, ini kok berguru-guru aku. Ya, bisa karo kowe. Tangismu ana panggonku kang tetep mengising atimu. Aku iki dhewe ya Mas aja nganti kepiye aku mbok jati ora ya wala asono awak iki dhewe aku pengen kumpul dadi siji. Romo ibu nate janji anak lanang kudu dituruti
tua. Dibanting-banting Rama ibu nate janji anting-anting kudu dituruti Rama ibu nate janji anting-anting kudu dituruti Nang janong sumbing di anak lanang jaluk anting-anting gak dituruti Pak Bayu ya mora-moring dolenane Pak Endri dibanting-banting ting-ting Rama ibu nate janji anak lanang kalau dituruti Rama ibu nate kandha nek Bayu saiki nomahe Pak Deno Mutiara, Deno anyar. Deno Mutiara, Bayuni. Bayuni seger paling iki. Seger terus Mas Omek. Seger Mas Mek. Bayuni seger Mas Mek. Tak entekno dhewe kok. Selalu
bojo loro nyidam jemblem. Bojo loro nyidam jemblem. Ye Pak Gilang Setiawan Sumber Banjar Penduduk Lamongan. Ye Pak Gilang Setiawan Mbak Yun Bu Nur kok kaya sapa nih Bu Gilang. Bu Gilang Sumber Banjar lah. Kok kuwi to iki digoceng dudu kuwi. Bunder wae sawo kebelingan pengen rapi loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa sirai memetor bisa turu andam tresna Ya Cik. juga andam waktu mikir butuh mikir belanjane Jara saiki bingung hatine es kalau ngendina molerana tina kali nyakene sing sedina mas kanggo sapa sing setina kanggo wong liya Dalam dina boleh prono dalam dina balik ning kene ye sing sok dina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya